Nun sewu nggih Mas. Ratu Gustimu wis tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Ah jelas wedi aku. Lho kita iki jelas wani aku ora ana wedine Bagonge ora ati arep sapa. Yen ngono wani harus diaki sing tak wedeni apamu. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Gong tak tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora tremongan cangkeme. Aku kan metu njaba. Gelem ora gelem ya. Sasake apa kok. Terserah lah pokoke. Manut aku pokoke. Metu njaba metu apa? Ayo legandang dereng metu njaba tututi raden lagi. Gandok blegunduk suaru gembal. Sumerante hawela. Ampun kebangetan sampeyan ling ngendika kaya ngoten mengke nek dirungokke anak-anak kula ndak dosaya gembelo sirahe. Kula tampi dawah sami-sami den dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kaya wis ora kurang prayoga praptaku kek ana ing Pedukuhan Karang Kadempel. Ndara Gatutkaca wilujeng. Pangestune Siwa Semar slamet tekaku. Aku ngaturake basa aku katuro Siwana Yantaka. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Yo, Siwa Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara Antarja wilujeng. Pangestune Siwana Yantaka slamet tekaku. Aku ngaturke sembahku katur marang ngersaning Siwana Yantaka. Kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Yo, Siwana Yantaka kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Gandeng nggih swasana wonten ing dusun sarwa sarwi sami kirang ing samukawisipun kula nyuwun pangapunten ingkang mestenipun ndara-ndara kula menika mboten pantes lenggah wonten ing pedukuhan kula. Ning gandeng niki kula mboten ngarepake rawuh sampeyan ming sampeyan sing padha rawuh enten padukuhan mula nggih sak wontenipun Deden kaya wis kepenak nggonku prapta ning padukuhan Karang Kadempel kene kae. Wis ora kurang apa wae, malah rasaku saya luwih kepenak sarta jenak nggonku mapan ana ing Pendopo Padukuhan Karang Kadempel. Papan lengganing Ki Semar Badranaya. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturna sembah karo bendaramu. Ingkang katemben rawuh iki tole aja nganti ngilangke tata krama. Ngestakaken dawuh, Pak. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, tak tampa reng. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo, nala garing tak tampa. Pangestuku tampanana. Niki sanget anggen kawit dadosaken jimat pariping. Ndara Antarja kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya nala garing tak tampa pangestuku tampanana ya nala garing. Kula pundi nggo jimat pariping dayanana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapinipun Bapak Semar Badranaya. Ya wis ora kurang kepenak praptaku ning pendhapaning bapakmu iki reng. Bekti kula kunjuk Don, Ndara Antasena. Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Gatotkaca bekti kula kunjuk, ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Antarja bekti kula kunjuk, ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Niki dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Ya terus wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel kene. Ndara Antasena kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Gong tak tampa pangestuku tampanana. Kula cancang bocah wene kesuwen Gong. Kesuwen wis langsung terus wae ngono. Omonganmu ki kula cancang bocah wene dumaweng wijang rumeketing Werdaya Sewu aku dawa banget. Kula tampi Jawa sami-sami nggih Den. Ya. Ndara Gatotkaca, ya Bagong kula tampi kosike. Cepet susu ngenteni kono. Engko kesuwen ora. Ya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat pariping. Ndara Antarja bekti kula kan kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripun dipun sekecaken lenggah nggih. Ora cetha njokan. Ya Gong wis ora kurang kepenak praptaku. Matur sembah suwun. Nuwun sewu. Enten apa niki kok kaya
janur gunung kadingaren sami rawuh enten Karang Kadempel. Napa pancen diutus bendara kula Pandhawa, napa pancen saka kersane ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Upami rawuh sampeyan menika badhe paring pidana dhateng Semar, keleputan napa sing pun kula lakoni? Ning nek ajeng paring ganjaran, lelabuhan napa sing pun kula tindake? Kula tak nyadong dawuh. Nyadong dawuh pengendanipun Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Iki ngene kae. Praptaku ning Karang Kadempel iki ora diutus dening Kepunden Pandhawa nanging pancen saka karepku lan karepe Kakang Garwaca apa dening Kakang Antarja. Wigatosipun kabar sing tak tampa kakek bakal duwe gawe. Sing kandha sinten? Kula ora ndek gawe napa-napa, Kek. Nek pancen kakek Semar kuwi duwe gawe, anak-anak Pandhawa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Tegese ora bakal meneng wae. Ning mesti kudu cawe-cawe. Mergo aku ngrumangsani lelabuhane kakek Semar kelawan Pepundenku Pandhawa kuwi wis gedhe, mudune marang para putra Pandhawa. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe, kok anak-anak Pandhawa iki padha meneng wae, terus menyang endi rasa matur nuwuning para putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Terus menyang endi rasa tepa seliraning putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Kakang Garwaca kuwi tau-tate nampa pangudangmu, tau-tate mbok mong. Aku ya tau-tate mbok mong. Kakang Antarja ya tau-tate dimong dening kakek Semar lan sak anak-anakmu kabeh, Gareng, Petruk lan Bagong. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe kok aku karo Kakang Garwaca, Kakang Antarja ora cawe-cawe, doh nyono cerak nyono padha mestani yen anak-anak Pandhawa kuwi suwijining nom-noman sing ora ngerti males kabecikan kelawan wong tuwa, luwih-luwih marang kakekne Semar Badranaya. Blegegku geksak dolita. Ati kula kok malah keloro-loro lho, Den. Mboten nyono babar pisan. Kula upamake donya niki wis kebak wong jahat. Donya niki wis kewowoken karo wong sing tumindak dosa. Donya niki wis kebegan wong angkara murka ning jebul Gusti niku masih ngutus dhateng titahipun supaya ambek budi, ambek sing becik kaya putra-putra Pandhawa sampeyan-sampeyan niku. Nek nom-noman ngamarta niku kabeh pambegane kaya sampeyan, daeba jagat niki le tentrem, daeba jagat niki le ayem. Ngerti karo wong tuwa, ngerti karo Semar. Monggo Semar niku mung nindakake darmaning wajib. Nggih menika momong dhateng para Pandhawa, momong dhateng turasing para Pandhawa. Kula ora milik diwales kabecikan kula mboten. Kula ora kepengin dititeni kebecikan kula ora. Merga tumrap kula nadyan kula males utawa tumindak sing apik, nek ming dititeni karo sak pepadaning titah mawon mboten enten apa-apane. Ning kula tumindak apik niku supaya dititeni karo sing gawe urip, supaya sesuk ngentreng-ngentrengi kalih laku kula benjang. Ning nyatane jebule enten titah sing niteni karo kabecikane Semar. Kula keloro-loro. Rasane ajeng nangis. Ning nek kula niki nangis apa ya wangun wong kula niku wis tuwek. Lah kok dadi sampeyan sing kula omong ora mesti saben dina pisan kula ulatake urip sampeyan kok niteni karo labuhane Semar. Sing bendina kula ulatke, sing bendina kula omong wedhus-wedhus niki blas ora ana sing ngabekti karo wong tuane. Kula matur nuwun nggih, Den. Ora ana tandha matur nuwuning para putra Pandhawa marang kakekne Semar kejaba mung males kabecianing kakekne Semar. Mula kek daturi paring dawuh. Kakek kuwi janjane arep duwe gawe apa? Kula niki nembe rasanan kemawon sampeyan pun prisa. Nyata nek sampeyan iku nom-noman sing lantip panggraitane, mboten kok mengasah landheping lair tok, ning landheping batin nggih mangasah. Wekasan pono dhateng samukawis sing badhe lumampah.
Nggih kaya ngeten iki lho, nom-noman sing kula karepe kaya ngeten iki. Ora mung nguja karo hardaning lair. Wekasan batine ketul, mula ora awas dhateng swasana menapa kemawon menika mboten awas. Ning dikulinake nglincipi dhateng lair lan uga damelan deping batin menika tumrap kula wigati. Yo. Kula niku janjane ming lagi rasanan kepengin bangun kayangan. Kepengin bangun kayangan kersaning kakene Semar piye? Kersane Siwanayantaka piye? Yo, kersane Siwanayantaka piye? Mangke riyen. Kayangan niku papan nggon sing apik, papan nggon sing kepenak. Teng kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana wong regejegan, ora ana wong padha plirik-plirikan, padha sikut-sikutan. Teng kayangan mriku niku wontene mung kepenak, ayem, tentrem, rukun samukawisipun nikmat lan mupangat ingkang dipun raosaken. Mula kula kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta menika, gesangipun para kawula menika ya ayem, tentrem, rukun, boten wonten raos suk-sukan antawisipun setunggalan-setunggalipun. Kabeh padha tunggal cipta rasa karsa lan karyane, tetunggalan hangangkat karyaning praja. Dadi kawula sing apik, dadi kawula sing becik, anut denang dhateng pernataning hukum negara Ngamarta. Nek kaya ngoten niku iso kelakon, Ngamarta niku dadi negara sing ayem, ora ana rasa memungsuhan, nadyan beda-beda panembah, beda-beda werna kulit, beda-beda tata basa, ning tetep ruket manunggal satunggal. Dados setunggal nyawiji inggih menika dados kawula negari Ngamarta. Ngono kae. Nggih. Mula kula ajeng bangun papan pasinaon, papan panembah. Papan-papan sing apik, papan-papan sing becik. Nek iso kula ajeng ngilangke papan-papan sing kebak maksiat. Niku ajeng kula singkirke supaya titah utawa menungsa sak negara Ngamarta menika samya manembah dhateng panguwasaning Dat kang murwengdat. Papan-papan ngibadah ajeng kula okehi enten negara Ngamarta. Supaya padha eling karo Gustine, supaya padha eling marang panembahe. Mula dina iki pancen ajeng kula niat iki kula kepiyake ajeng bangun kayangan. Yen pancen kersaning kakek kaya mengkono, aku manut. Aku mbok dawuhi apa-apa aku nderek. Yen pancen kersaning Siwanayantaka kaya ngono, aku bakal bantu lahir batin. Aku uga bakal bantu lahir batin. Siwanayantaka ndak aturi paring dawuh, mbutuhke probya-piya pira. Mengko saka jangkar bumi kang bakal nyukupi. Mengko saka pringgondane kang bakal nyukupi probiyane. Mengko saka ngrandu gombole kang bakal nyukupi prabiyane. Kakek Semar ora usah kuwatir. Matur nuwun, matur nuwun. Gila. Wong ki nek lelabuhane akeh wong bantu, akeh wong seneng. Lho, Tru. Conto bapak kuwi. Wong ki nek lelabuhane kaya bapak kuwi, oh, akeh wong tresna, akeh wong seneng. Gila gong contonen gah. Kowe kok mesti bedani dhewe ngono lho. Ngene lho. Ha piye? Bapak iki anak-anak. Kuwi supaya anake duwe cita-cita. Oh iya. Nah, aku mau nek cita-citaku padha karo bapak. Mau aku kudu duwe cita-cita dhewe. Bapak bangun kayangan aku suatu saat nek wis tuwa, nek wis kaya bapak mati, hus. Gareng mati kowe mati aku mbangun dhewe. Neng ora arep tiru-tiru bapak, wong ki duwe cita-cita dhewe-dhewe kok. Aja tok rungokke Bagong, wis ben. Pancen bocah iki nek karo aku ora cocok. Aku ki upama ora kebacut mau dadi anake Semar to. Lah ngopo? Wis rekoso. Jare nek do ngandhake Semar ki sanggiwange semaya, dewa ngejawantah. Mbok anake iki dikai sugih kabeh. Ket biyen kok ming kere. Males aku. Bapak arep bangun kayangan. Dibantu karo putra-putra Pandhawa. Ah genang gleleng bapak. Bangun kayangan maune ra ndek apa-apa, saiki putra-putra Pandhawa do mbantu ya. Jelas wah, bakale kelakon penjangkane. Neng kula mboten mbutuhake bab probya lair, mboten. Bondo donya mboten. Merga niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan ajeng bantu kalih kula, mang bantu kekuatan kemawon. Mang bantu kekuatan. Sampeyan wong enom-enom,
Dadi upama ana sing ganggu nyarusiku nggen kula mbangun kayangan, sampeyan kudu iso mbrasta sapa sing ajeng nyarusiku anggen kula mbangun kayangan menika. Ya wis ngono aku manut karo kakene Semar. Yo aku manut karo Siwa Nayantaka. Aku ya manut karo Siwa Semar. Aku bakal bantu lahir lan batin. Mongko gen sing jeneng wong niku nek duwe gegayuhan niku mesti cobane bakale cemepak. Tegese pacobane bakale teka. Ngoten. Mula lelakon niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan pancen ajeng mbantu karo Semar kula ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek mengko ana coba sing butuhake tenaga, sing butuhake kekuatan kula pasrahke karo sampeyan. Nek cobane niku perkara batin, Semar sing bakal ngrampungi ampun kuwatos Ndara. Sigra-sigra yen premana kanca sigra ngrakinawang sesangka Nalendra Mbekmarwa sing sang Katri kumulung mangrembak ing wadya Kurdakura reka giri-giri Ronanggana magawe gelarira wang-wang kaget kula Den. Lah para kawula sami alok menawi wonten Nalendra ingkang tedhak wonten ing Karang Kadempel. Lah kok jebul sinuwun Ndarawati. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Den. Ya ya, Kakang Semar. Ndak tampa kanthi lega legawaning penggaliku ora liwat pangestuku tanpa nono Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat. Ndara Janaka bekti kula nggih Gus. Ya Kakang Semar. Ndak tampa Kakang tiba sepadha-padha. Ndara Setyaki bekti kula. Ya. Kakang Semar wis ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat pariping dayana ing kasantosan. Lah kok mboten nyono-nyono? Kula ora ngimpi apa-apa lah kok papan kula kerawuhan para her-her, para priyagung-priyagung. Waduh. Sinuwun Ndara Kresna bekti kula kunjuk. Nala Garing tak tampa pangestuku tanpa nono Nala Garing. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat pariping. Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Ya ya Nala Garing tak tampa pangestuku tanpa nono. Nun inggih Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Ya Nala Garing tak tampa pangestuku tanpa nono. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Sinuwun Ndarawati bekti kula nggih Den. Panakawan Petruk tak tampa pangestuku tanpa nono. Nun inggih Ndara Janaka bekti kula. Ya ya Petruk tak tampa pangestuku tanpa nono. Nun inggih Ndara Setyaki bekti kula. Ya Petruk tak tampa pangestuku tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Sinuwun Ndarawati bekti kula konjo sinuwun. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tanpa nono tiba sepadha-padha. Kok ora basa iki to? Anu apa? Kula pun dinggo jimat paripe lali aku. Ndara Janaka bekti kula konjo. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tanpa nono. Kula pun dinggo jimat. Ndara Setyaki bekti kula konjo. Ya Bagong ndak tampa pangestuku tanpa nono. Padha-padha le gedhe ning beda ya, Tru. Apane? Suarane Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Nek Ndara Janaka ki loro, iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tanpa nono. Nek Ndara Setyaki ki gedhe ning cantas. Heeh. Ayo pambegane dhewe-dhewe, watake dhewe-dhewe. Enten apa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar. Sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka ndungkap angka 2. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata. Yen to dina samengko Kakang Semar bakal ngayati jejiban, ya kuwi bakal mbangun kayangan. Nalika semono ndak anggep yen to apa ing dadi penjangkaning Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah.
Nanging bareng ndak gelar ndak gulung dadi tipriksa ingkang kanthi permati. Jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine. Mangke riyen. Kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar. Ya nadyan Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti ento Kakang Semar kuwi titi sing Sang Hyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake mbangun kayangan ingkang ateges. Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasaning para dewa sarana bakal mbangun kayangan ana ing Karakadempel. Mula ora jenemukal yen to dadi runti ing penggaling Sang Hyang Pikulun Manikmaya. Ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negara Indrawati dawuh kelawan nata ing Indrawati supaya ngelekake sarta ngemotake marang Kakang Semar Badranaya. Aja nganti kebancut nggonmu bakal mbangun kayangan. Merga Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulun Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih. Merga rumangsa yen to Kayiwangan Suralaya bakal dikembari dening panguwasaning Kakang Semar Badranaya. Wah, lah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki? Muridé rung teka kok. Kowe menengo tak tutuk gundulmu modar kowe. Guru ki maksude Bathara Guru. Wah, tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembari karo panguwasane merga Semar arep bangun kayangan. Kudune nanjehke dhewe teng mriki. Ora kok utusan Sinuwun Ndarawati, mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, mengko sampeyan ngaturke kalawan Hyang Pikulun Bathara Guru, mboten padha kalih sing kula omongke, mengke ana sebutan dandang dikandhake, kuntul-kuntul dikandhake dandang. Witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat niku merga perkara seling surup kaya ngeten iki. Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar niku mangaturi tindak mriki Guru ken tekan riki. Kula kandhanane, kula jerenge goboke Manikmaya. Supaya ngerti karepe Semar ora kok utusan karo Nata Ndarawati. Niku jegese Guru niku mboten wani adu arep karo Semar, merga kula sing duwe penjangka bangun kayangan. Ngoten. Terus tutusan kali Sinuwun Ndarawati. Terus karepe pripun? Karepe Guru pripun? Aku napa pengendikane Hyang Pikulun Bathara Guru? Dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone bangun kayangan. Nek kula ken murungke kula ora iso. Kula ora gelem murungke bangun kayangan. Merga Guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula bangun kayangan. Coba aku tak ngerti wigatine apa. Wigatine ora kok perkara kula niku pengen bangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka Jamrud Hergeni Mas Mutiara niku mboten. Kayangan niku papan sing becik, kayangan niku papan sing apik. Wonten kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana rasa regejegan. Anane mung ayem tentrem, macinamatan daya dinayan. Uripe yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Niku wong urip enten kayangan mriku. Mula kula kepengin bangun kayangan. Ngamarta niku embane kaya kayangan. Uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan. Mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong. Sampeyan niku pripun to, Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Hyang Pikulun Bathara Guru kalih Manikmaya napa sing dadi karep kula. Ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuhing Guru, dumeh Bathara Guru niku sesembaning para titah sampeyan kon ngalor kon ngidul dibalangke ngetan ya ngetan, dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu, sampeyan niku ratu apa watu? Watu. Gong. Coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu, mestine nek dikongkon ngalor, dijlentreke riyen karepe pripun? Terus kudune kepripun? Niku sampeyan miterang karo Bathara Guru. Ora mung manut grubyuk ngalor ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti.
dheweke ora wani tekan kene merga Sor Prabawa karo Semar. Waduh. Glelenge Sor Prabawa, Sor Kretek. Gong kuwi nek nyaut kok mesti elek to. Merga wedi kali kula tumuli utusan karo sampeyan. Pamrih napa? Sampeyan iku bendara kula, sampeyan iku pepunden kula. Terus nek sampeyan paring pangandikan kali kula wedi karo sampeyan tumuli kula murungke karep kula. Mboten no. Mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembaning para titah tekan riki menging karepe Semar. Mongko gegayuhan kula niku apik, gegayuhan kula niku becik. Kula nek gegayuhan apik sarta becik, aja kok sak pepadaning titah sing elek-elek karo Semar. Lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng mriki. Mboten ajeng kula paelu sinuwun. Wasanemu Bathara wayah loro jagat. Dadi ngono to karepaning nggih Semar Badranaya. Yen ngono wis ora ana tandha tresnamu karo Nata Ndarawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabektining Semar Badranaya kalawan Nata Ndarawati, aku kuwi sesembahmu. Aku pepundenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalawan pepundenmu, lumrahe kowe mbangun miturut kalawan Nata Ndarawati. Nanging sengguh temen ucapmu, kemewat kowe ngregem jimat. Kaya rumangsa wis bisa ngakahi jagat. Yen ngono tak temtokake yen to Semar Badranaya wis ora manut karo Ratu Ndarawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone bangun kayangan, apa aku yang bakal murungake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Nadyan kudu kepiye carane rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung Kakang Semar Badranaya. Ngopo Gong? Arep jengklet kesangkut. Kok ndadak kesangkut. Kurang trampil ha prei 5 dina. Ayo. Keprigel aku suda iki. Waduh. Arep ngopo kowe maju? Arep mangsuli sinuwun Ndarawati. Bagong iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapak kowe. Kowe wong tuaku Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar ki bangun kayangan ora mung pisan iki. Semar ki bangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isih ngrekoso. Ta Pak? Panen dele. Bali panen dele tukokke cagak siji, nggo panggo bangun masjid kono, masjid kene, masjid kene. Sapa sing ora kepul tangan Budiro Semar? Ta Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Ya. Aku mengarep bangun kayangane kok ana pepalange, rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho, karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe, ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinuwun. Sampeyan kok terus ajeng menggak karepane bapak lembangun kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok dibebeda, wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun prisa nyuwun pangapunten. Apa ya? Gua ora kaya omong ora jelas kok. Kok kula nyuwun prisa karo sampean. Karepmu piye? Sir sampean pripun? Bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya Mar ya? Tenang Mar, tak bantu Mar. Wong aku iki karo bapak sayang, bahwa aku tresna karo bapak. Nganti aku dadi letkol kaya ngene iki nek ora saka bapak ora bakal iso kelakon. Letkol apa? Letkol Sukino. Ayo. Aduh engko nek ngetokke Bandi jenenge Sukini ya, Truk, ora apa-apa. Rumangsane padake ora. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Ndarawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho. Kudune sampeyan niku bijaksana. Kudune sampeyan niku ngenggoni rasa rumangsa. Sampeyan karo bapak niku momong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune Nata Ndarawati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda.
Tor niki lak dienggo kabecikane negara Ngamarta. Ora dienggo kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayane pribadine bapak, ning bapak golekke anu dibantu reng golek anu. Kuwi kata-kata yo ora apal. Kabagyaning wong iki kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat karang kadempel. Lan negara Ngamarta. Lah kok sampeyan sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak ming perkara sampeyan manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Ning aku salah. Ora sak teruse wong tuwa ki bener. Ngono? Hei. Ja omong kok meneng wae ta iki? Nek bapakne akon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene, ngono. Ora kok ming sendika, Pak. Anak mbangun miturut dawuh bapakne, lek aku ngelek colongke telo, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok Semar bangun kayangan kok dumedikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu, Semar dipenggak aja bangun kayangan, mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong ki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaaning para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan iki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan iki apa? Ya meng manungsa ketemu peri. Ora iso omong, ora iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila. Kuwi wis ra ana ning atine masyarakat, mula arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarusiku. Nek kowe arep mepalangi karepe bapak, ora masalah. Ratu Ndarawati, ora masalah. Lho, kowe malah ora basa karo aku. Ha tak basanono wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Lho yen ngono kowe wani karo Kresna. Lho. Aja kok sampean. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Kok nek ana dewa medhun tenan. Mbok sing apik lambene truk. Kowe wani tenan ora? Ora Aku dadak nyebut ora. Ya wis dudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Yen pokoke masa memarang aku, tetep aku ora trima. Tan trimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak kena watane iso nglangkai kuwandane gareng. Weh. Aku ngapa? Rasanange ora. Aku arep mati Truk. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Lah enggak ngono, kuwandane Bagong legane atiku. Non nggugu karepe dhewe panungsmaning jajalanat kowe wani gendak sikala kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndarawati kowe nyawang ora aku sapa lho iki piye ta iki sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane kok takon aku sapa lah kowe iki sencaki wong kok ora ngerti karo dapukane aku sapa Senopati Ndarawati. Sapa sing wani karo Koko Prabu Ndarawati tandhinge Setyaki. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nuwun sewu nggih, Mas. Ratu Gustimu wis tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki Senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Ah jelas wedi aku. Lho kita iki jelas wani aku ora ana wedine Bagonge ora ati karo sapa. Yen ngono wani harus diaki sing tak medeni apamu metu njaba piye metu njaba
tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora tremongan cangkeme. Aku kan metu njaba. Gelem ora gelem ya. Sasake apa kok. Terserah lah pokoke. Manut aku pokoke. Metu njaba metu apa? Ayo legandang dereng metu njaba tututi raden lagi. Bagong ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah Gong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki kae wong ampuh. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong, aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene. Sawangan, Pak. Aku ning alun-alun. Alun-alun ngendi arang kadempel kok alun-alun? Lapangan bal-balan. Aku gelut karo Sencaki kalah trima suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana Sencaki. Sik. Lho. Kok kowe sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sapa jagone? Ki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora. Iki mbakoku. Malah go uduk-udukan. Dudu aku Bagong, Yayi Antasena. Wah, ora iso. Kowe nglinting kok sak jempol-jempol. Boros. Ana apa? Mari mriko, tindak mriko. Wah, wis. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhani. Satriya-satriya jare mau sore, Kakang Semar, tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa kowe? Bareng kene geger kok malah do udut-udutan. Mbako larang e. Mbako le njaluk kowe. Weh ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndelok karo kaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lenggah? Yo. Do tak perintah do manut e. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kok ngene ta bentuke iki. Klerune njupuk e. Piye ning apa, Gong? Niki wau Sinuwun Ndarawati rawuh. Heeh. Terus Sinuwun Ndarawati jebulna didombani karo pukulan Bathara Maningkem. Manik Maya. Saka Kahyangan Surabaya. Suralaya. Dukale mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kon nanjih kali Bapak Semar merga pukulan Bathara Guru rumangsa kawatir nek Semar niku ajeng bangun Kahyangan ngembari panguwasane ngiwang pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Ndarawati nggone bangun Kahyangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep Sinuwun Ndarawati ajrih kalih Sing Bathara Guru dawuh karo Semar, tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone mbangun Kahyangan. Wah, Semar muring. Wah, iya. Ora kok bangun Kahyangan lho. Sampeyan iku kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Iya. Nganti samatra Sinuwun Ndarawati ngentut ngendikake
Nek nganti Semar ora murungake nggone bangun kayangan, aku sing bakal murungake. Tratap. Sing mak tratap kula nesu maju mengarep. Terus Sinondrawati tak tantang. Lho, kowe nantang karo Sinondrawati? Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Sinondrawati nanti metu njaba. Sinondrawati metu ning njaba. Karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki. Sing ora trima Setyakine maju mengarep malang kerik brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengose ya tak obahke. Endi kowe ra dibrengos kok? Wah, tutuk ndase bagus. Obah no ndut-ndut ngono. Brengos kok ndut-ndut. Brengos ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantang-tantangan. Ndara Setyaki bakon nek wani karo aku metu njaba. Oke, apa tak turuti karepmu. Bladat metu njaba kabeh. Lah terus kowe nyeluk aku. Sampeyan mau muni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar, mbantu kekuatan. Nah iki pacobane Sinuwun Ndarawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyale bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Mir, omong Mir. Setan tenan kok kuwi. Pancen setan tenan. Lho kowe kuwi kok ya. Aku to, Mir. Dudu kae ora wani ngono iki. Tak kira nek ndok mripatmu rada kira. Tiru-tiru gareng po. Wis. Aja disenggol gareng kok ndak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paring pangandikan Ndara Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku bangun kayangan disingkirke. Ngono ga wis? Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Meng ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem seret metu njaba. Wedok kok ngawur ben. Aku metu njaba kok ya metu njaba ben. Ki aku kudu adil apa kae. Masa aku metu njaba aku metu jeraga aku. Ndara Antasena. Terus yo. Ayo. Ndara Antasena. Kula pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Ndarawati mangundurke. Pon omong. Sing ngomong cangkemmu. Wong cangkemmu mbone ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti? Ayo wis. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Merga kula niku duwe saloka, sing becik bakale ketitik, sing ala bakale ketara. Nek Sinuwun Ndarawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek mbelani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndara. Kacarian putra lamun kawekasan nyeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinda Gomnon sing bibiti perkara iki mau kowe nggih pancen tak akoni. Kula sing nantang Ndara Setyaki, kula sing wani nduwa kekarepaning Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah, mula aja nganti dikira engko Antasena karo kakangku Garukaca iki engko melu-melu perkara iki.
Nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi. Waduh. Kok kula lah sampean? Mengko nek kowe tanding kowe kalah, aku ngewangi kuwi wangun. Ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun. Mengko ya nek kula meng kalah, nek modar ora usah kuwatir tak uripke. Nganggo napa? Nganggo banyu sungut kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune iso nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati. Yakin? Ya. Ora ngapusi lho iki. Ora. Anakku jek cilik-cilik lho. Iya. Nang nganti aku mati tenan, sing ngopeni anakku sapa? Wis ora usah kuwatir. Mak cilik Setyaki kae tanding ngono sik. Engko nek kowe kalah melayu ning anakku, aku tak sik rembugan karo mak cilik Setyaki. Estu nggih, Den? Ya, Ndara Kanca nggih nggih. Ya, Bagong ora usah kuwatir. Nyuwun pangestu. Dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kekendelane Bagong. Ya, sing ati-ati yo, Gong. Nggih. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Rananggana magawe gelarira wang-wang Bagong non kok malah ucul kelambi nyandang nganggo kathok abang. Iki sandangane wong gelut. Lho. Sandangane wong gelut piye? Kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki. Tegese wis wani tenan lahir batin karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu, Mas? Wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik ndodok. Lho. Dodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kuwi wis ora ngeman karo nyawamu. Tak eman sebab apa? Wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu? Kowe mbantu Sinuwun Darawati, aku mbantu karo bapak. Semono uga sampean senopati ning Darawati. Nek ratu Gustimu diganggu karo wong sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trima. Bagong ki anake Semar. Semar ki wong tuaku. Mengarep bangun kayangane kok Ratu Ndarawati kok melu-melu mung mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene dibuktekke. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Lho. Ikhlas karo nyawamu? Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet kok. Kuwi yen mungsuh karo aku mati tenan. Kowe tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku iki ngarat kerupuk 8 ambyar kabeh. Kok seming sirah kok mung dadi loro. Ayo sing dadi nyatane. Ngene marganing patimu. Nuwun sewu nek sampeyan kewirangan karo Bagong Ndara Setyaki.
Ngopo kowe kaget? Hah? Anggir Antasena. Oh, Mak Cilik. Anggir Garukaca. Inggih, Paman. Anggir Antarja. Inggih, kula Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku kowe. Rombong aku. Dadi kowe iki mau asline mung tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki glo wadya balaku. Samapta ing gati sawiga ing diri. Narwane karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garukaca sembur melonyo awakmu. Nggih, Den? Ora. Waduh. Mbok ngono. Iya. Anggir Antasena. Ana apa, Lek? Kala gak wonten mriku. Gong minggir sik. Nggih. Sampurnake mau. Wong glelenge kepati-pati ora. Pancen aku nang kene. Anggir Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun. Aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar nek bantu karo kakene Semar lahir batin. Monggo kakene Semar paring dawuh karo aku ora perlu dibantu babakan Prabaya Brana Picis ning dibantu babakan kekuatan. Yen ana pacoban ingkang bakal tumama kakene Semar nggone bangun kayangan, aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau. Monggo Bagong matur karo aku nek Siwa Ndarawati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal jugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Bener apa ora? Ya ngaku. Ngaku barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe. Mau sing nakoni aku glelenge raja malah Bagong pecah siramu dadekke loro. Wonge papat kok mung dadekke loro. Nek ora oman piye? Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis saguh karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya. Nek nglencati apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak Karang Kadempel, luwih-luwih jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan. Mungsuhe dudu sapa-sapa, ning aku, Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem, dirembuk sing apik-apik ya gelem. Modar. Kene ya pucet. Kowe minggat sik, ora usah kan cerewet. Kowe arep ngece. Ora usah ngece ayo lunga. Nggih teng mriki mawon. Ning aja omong. Lho kok manungsa kok ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh nggih. Wis ngene wae. Saiki Mak Cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukaca ya samapta, Kakang Antarja ya samapta. Tur meneh aku tak nyuwun priswa karo Mak Cilik. Nek kakekne Semar arep duwe gawe bangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati jugarake kakekne Semar. Monggo ming nampa dawuh pangendikaning Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakekne Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane kakekne Semar kuwi bangun para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem, ayem, rukun, ora padha bentak sirah, ora padha kejegan. Rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakene Semar. Supaya uripe kawula sak negara Ngamarta ki padha macinamatan daya dinayan. Ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayuk rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Ngamarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba
aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nek Iwang Pikulun Bathara Guru kok parem jogarake kakekne Semar nggone bangun kayangan, miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal ngembari marang panguasane Iwang Pikulun Jagat Girinata, ya Iwang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi betenge kakekne Semar. Nek pancen Mak Cilik Setyaki tetep bakal mbantu karo Siwa Ndarawati Pukulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampeyan diwaneni karo anak-anak sampeyan dhewe. Diwaneni karo anakmu Randu Gumbala, diwaneni karo Kakang Garukaca, diwaneni karo Kakang Konturja. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Mak Cilik Setyaki. Kula nyuwun pangapunten pareng mboten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah. Mboten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire Mak Cilik ngendika kaya ngono, kula malah manah menapa ing dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndarawati menika namung manut dhateng perintahipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyatanipun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggir Antasena menapa ing dipun lampahi dening Kyai Semar menika leres. Mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling. Tegese nang kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antarane Mak Cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki ngejak damai? Ya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sone rasa gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah iki mergane patimu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira, girilusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning akeh sing bantu, akeh sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena. Dandang tak aturke kontol-kontol tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena sampean jotosan karo Ndara Antasena, sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Manis ana iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe apa bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Ah, iki mau ngene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan. Iki mlebu anggota bangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syarate iki mau Ndara Antasena, Ndara Garukaca ya maringi aku. Lho. Menehi apa? Lho, tiket bergabung. Apa iya? Aja seru-seru. Piro? Mano cahe kelase? Paling sithik 350. Yo aku dadi siji. Nyolak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karangkadempel. Yo Bagong, boleh bergabung. Balik ke. Apa tau? Balik ke. Ora tok balik ke aku moh ngewangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakake karo anak-anake sing tumindahe sing ora apik. Ayo balik ke. Alah. Mau wong golek rejeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok ora masalah. Ora ana sing menehi Bagong lek jaluk Jaidan. Kene bali. Meng mampir tok. Ndekno aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iki Gong, isine-isine kowe ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyun ngapunten. Terus niki sapa sing ngajeng methuke Sinuwun Ndarawati cobi? Sinuwun Ndarawati niki panek Ndara Setyaki ora iso mbondo kula, ora iso ngrangket kula sing unek-uneki Sinuwun Ndarawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Ndarawati? Bagong. Nun, Koko Prabu aku sing methuke. Koko ora binadu arep karo aku, ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono ki tegese mbelani tenan. Nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Ndarawati, wis ben tak lakonane. Nek dipecate dadi senopati, aku melu
Kakang Semar. Waduh. Nyuda jatahku. Anggota anyar nyuda jatah cilaka iku. Wis ngrekoso. Oh, ora usah cerewet ngomong diwangi meneh. Oh, tak pethuke kok ora Bundulawati. Ning kowe yo melu. Nggih, ngestoke dawuh. Ayo pethuke Bagong. Monggo. Setyaki kok neng kono? Inggih. Lah kok dadi kowe malah nang mburine Bagong iki kowe mau tak dawuhi suwe nyekel Bagong, lah kok malah kowe nang mburine Bagong? Nyuwun pamunten, boten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kalian Bagong. Lho. Si Adi kalah karo Bagong. Kawon. Kula dipun gulung dening Ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini iki. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipatira. Edan tenan. Yama Dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula jabut untu kulina. Lah niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng ngono Sencaki wis kalah karo kowe. Kalah, Sencaki wis manunggal kali kula. Ndara Sencaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Sencaki pun boten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho, Apa ngono Setyaki? nyuwun pamunten Koko Prabu. Lah apa Sadi bakal klirwa karo kewajibanmu minangka Senopati Ndarawati? Sekawit kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kalian Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun Ponokawan Bagong. Setyaki, Wonten dawuh. sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke, ndak gawe kisra gegayane Bapak Semar. Nggih, wis tak dawuh. Setyaki. Aku ki Ratu Gustimu kok tak junjung sapenake dhewe. Kondur. Lho, bali piye? Sampun ngantos ganggu kalian pun Kakang Semar. Setyaki, aku Ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kalian Bagong. Kula mboten badhe manut kalian sinten-sinten kejawi kalian Bagong. Jagat Dewa Waduh, Setyaki. Wonten dawuh. Pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa dawuh Setyaki. Undurna Nyai Kresna. Niki ngestaken dawuh. Kowe la edan tenan iki. Iki lelakon apa ora kaya ngene iki? Mundur mboten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur mboten, boten mundur. Paribaksa kula ingkang kunduraken. Weh lah karepe dhewe. Oh ya jagat Dewa Bathara. Ya kaya ngono kuwi, Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak karepake. Si Adi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Dikecake ndasku. Mergane wis tresnane wis lunga, aku isih acting. Wis cilaka iki. Wo, la edan tenan. Truk. Kowe iki ngapae? Ora tok celuk kok. Ngapa? Wah, bener kok. Bener piye? Sinuwun Ndarawati jebul pancen sing ngetutke Bathara Guru. Ketarane. Lah kae. Kae lho ketemu karo wong. Numpak Pijawa nggawa stop map. Iki Umar Bakri, wudu.
Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa ning kayangan. Ah, tangane papat. Heeh. Ah, kae gelo. Gelo, mburine ana kaya wewe. Endi? Wo, Betari Durga ngono, Gong. Wah, iki mesti setan gondol mayit barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo ndara-ndara terus. Ya.